Sembah nuwun. Wilu assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu bulimbuk. Dalu. Oke coy. Heeh. Anu sepuntene ra dirandat Mas Yuda tasih teng wingking. Wow. Mobile pecah ndase. Terus Bane. nggih bane pecah. Lah niku kula randat anu teng Demak. Oh, acara apa ning Demak? Banjir. Kue melu menjadi tim SAR menolong para korban kuwi. Mboten niku teng Demak banjir sak gulu. Dados ra dirandat sak gulu pitik. Dadi wasem ya. ngoten nggih. Tak kira sak gulu wong juli sak gulu pitik. Nggih mboten jenengan pun ket wau jenengan mriki. Ke Padang mau no masamu. Kowe malah nakoni aku. Aku rene iki berbagai halangan dan rintangan tetep saya tempuh. Ning tengah dalan mau yo mobilku nabrak wit ning tengah dalan supirku panik. Wah, Pak Dalang niki tengah wit enten tengah dalan ning wit tabrak wae selak-telak taun. Konsumen nyambut gawe kerja kok sampean kok iso ngono ya bosok no mobil. wis ora nyatane tekan kene wis slamet. Lah kok saged lha wit ora gede. Wit bayem cilik kamu. Wit bayem. Iki jane dagelane sapa to iki aku nggak sisi karo melo. Dadi bang sak gulu-gulu pitik kan ya wit bayem imbangane gulu pitik wit bayem. Mboten niki teng daleme Bapak Surana. Surana sapa? Sukono. Oh alah Sungkono to. Sukono. Sukono napa Sungkono? Sukono. Sukono. Wae. Mboten usah jenengan kayak spasi lho, spasi elek lho. Masa? Lha kok Sukono niku nek ngawur jenengan. Mboten angsal ngoten mboten pareng niki Bapak Sukono. Hajate apa Bas iki, Bas? Munduh mantu. Manten. Heeh. Lah nyapa lho rapi barang iki lho. Kok nyapa? Pancen wis kewajibannya seorang ayah ibu untuk menikahkan putra putrinya ya. Mas Deni to iki. Heeh. Tukang drak to. Kok roh? Lah karo aku wis pelek kok manten lanang karo aku. Masa? Lah iki dengenane melayu perkara drak lho biasane ngangkat dhek jenenge ngangkat ban ngarepi 5 menit lah aku sak jam ngangkat kuat to. Umuk. Saestu Bos. Kok ora geblak kowe? Kecantol pagere wong. Apa yang geblak kowe kecantol pagere wong. Oh, sak jam iki mergo ora ana sing nulungi. Ora ana sing nulungi dadi kecantol pagere wong ngono ditulungi akhire ning UGD kok. Niku ngoten niku didongakne Bos mantene. Heeh. Sampeyan wis ndongakne pura? Wis nang. Ndongakne piye? Muga-muga aja pegatan. Lah, watik sithik men to dongane sampean iki larang-larang dongane sithik. Lho, saiki timbang pengantin iki didongake, muga-muga pengantene saling sayang menyayangi suakuna mawaddah warohmah diwawa ning wekasane pegatan kan ya percuma. Karo meteng. Kono kuwi. Maksudnya piye? Maksudnya ndang oleh lahir duwe bayi iki lak lanang dadi soleh lak wedok solehah lho Bos. Sakinah mawaddah lan warohmah. Insyaallah uripe iso berkah. Jenengan tanglet kula lak ngoten niku. Carane piye urip dadi manten kudune piye lak kula ndamel molimo. Molimo apa wae iki? 5M. Wah, 5M. Manten niku Mas Deni niki ndamel 5M. Melumah murep mancep mlebu metu. Aja rusuh lho tak gedhek ndasmu. Hah? Iki daerah ndi iki? Jawa Tengah iki. Jawa Tengah iki. Aku Jawa Timur. Aja rusuh kowe. Masa mboten angsal. Lho niki mboten rusuh niki kok. Apa? Khusus manten melumah murep mancep mlebu metu. Melumah murep mancep mlebu metu. Semuanya lah. Masuk kowe tenan iku. Melumah ya apa melumah? Melumah ki manten wedok kudu ndang melumah. Wah, kowe ora. Lah maksude melumah niku njaluk kayane sing lanang tangane niku melumah ngeten lho Bos. Apa enek manten wedok kok tangane njaluk kayane sing lanang murep ngene iki kiting iki jenenge. Oh iya. Ngeten nggih. Melumah, lek wis tangane sing wedok melumah, tangane sing lanang kudu iso murep ngrungkepi rumah tangga. Duwe aja dipek dhewe kudune dikekne wong wedok rungokno manten lanang lho. Cah lanang-lanang beh jan wis anu angel omongane cah lanang saiki lak manten sik anyar nek diomongi lak sing rodok lawas-lawas iki lho. Malor ngidul mriki napa nggih wonten purel daerah mriki mboten wonten nggih? Ora eneng. Lah mriko Mbak Jawa Timur itu kathah lak to mriki insyaallah mboten wonten. Mboten enten. Lah niki lak wis ngurep ngrungkepi rumah tangga, melumah murep mancep. Wah, iki sing tak senengi. Mancep apa? Mancep iki tegese lak perlu diencepne, dijerokne, diungkek-ungkek aja nganti cepot. Iki.
Aja rusuh lho, Cek. Mboten rusuh saestu kula, mboten rusuh. Niku mesti tegese dincepne niku jenenge kasih sayang. Kasih sayangnya dadekne siji jangan sampai pudar. Tapi kalau cinta iku sok-sok iso pudar. Apa arti sebuah cinta? CINTA, ciuman indah namun tetap abadi. Iki lho, sing kulino nyiumi sapa-sapa iki lho ngertine. Lah wong semara yo kono nek ngene kancane. Lho, terus saestu wong urip karo cinta, wala mangan cinta bosok-bosok saiki. Saiki wong wedok jenengan ngerti sindan-sindan ngaten iki. Heeh. Iki lek didelok teko apane? Lek seneng wong lanang teko apane jare? Wajahnya. Dah bosok iki. Kok iso mboten ngoten niku, umpama iki seneng karo cah lanang didelok teko apane? Wajahe? Mboten. Masa? Duite. Cah wedok saiki. Alah cah wedok saiki materi atau materi ABC niku lho. Niki lho. Materialistis. Lah niku dadi wong wedok saiki lagi diparani numpak sepeda motor retek tinggal ngalih jajal mlebu nggawa jas langsung dibuka selamat malam muli biasa ngoten niku layak kok terus kowe tuku mobil sedan ireng kae ya kan lah ora usah diomong ning ngono neh kowe wis sampean iki nek ngono bojomu ya materialistis lho lek kadang jenengan lek sing ning omahke ora materialistis ya mboten ta jenengan ora alah niku nggih sami mawon jajal sampean lek momone tanggapan ngene iki dhuwit digawa dhewe wani sampean wani lah ya bosok ana carane ngono mboten nangsal bos ngoten niku kudune 100% kene wong wedok aja digawa kabeh ndak kowe ya ngono bar dagel ini 100% mau menehi bojomu kowe enggak aku lho enggak aku bojo 30% aku 70% lah itu yang 70% itu dana kenakalan bos jadi iso digengguwit ning ngalor ngidul ngono kuwi di syuting lho ini tak rekamane tak menehi bojomu aja omong sapa-sapa lho pengingen nglobani YouTube lho engko ngomene YouTube aku bosok mulih iki kok kaya sampean ki enek aja ngedhe-ngedhe kancane ora ning ngono awake dhewe iki padha-padha kancane kok jenengan mboten ngetan bos ya sok tak ngetan nggih niku walaupun mlumah murep mancep mlebu terusnya mboten terusnya no mlebu iki dilebokne pikiran sing positif aja nganti nglebokne pikiran sing negatif tegese lek enek kancane kakangmu lho bojomu sing lanang lho Mas Deni ki lho ngono ngene-ngene aja percaya sik bos ndak boleh percaya dulu kalau kita ndak lihat secara langsung tidak tahu buktinya langsung kudune nek buktine dadi kayak Mas Deni iki ngene tenan apa ora ngono. Dadi kudu nek buktine. Mlumah murep mancep mlebu mlebokne pikiran sing positif metu nalare manten lanang wedok nek iso urip dhewe aja melok maratuwa terus. Kuwi penting kuwi. Penting. Andek puno kowe iso melu maratuwa. Lah iki maratuwa kan tak pateni dilungkas nggonku. Ya cerdas ya. Ya cerdas. Lah kok akhirnya kan lemah ning nggonku. Ngoten bos menurut kula niku. Lah jenengan manten kedahe pripun? Cobi pomone manten. Manten ya pancen bener kudu mandiri kaya ngono kuwi. Lah kok saged mandiri? Mandiri ora jagake wong tuwa, ora jagake pawe wong tuwa kaya Mas Deni karo Mbak Nanda. Wis mandiri dekne. Nggih niki. Wong nggih Mas Deni iki bagus sepeda SPD kan sepeda niki. Sarjana pendidikan. Oh alah sik kula sepeda lah ya sepeda akeh kula bakul to iki. Duduk ora roh aku sarjana pendidikan. Sarjana pendidikan. Nggih ngoten niku. Kuwi engko nek panjenengane Pak Sukono keperanan ning penggalih, kowe sesuk kon nggawa sepeda motor kuwi. Kowe milih sing ndi? Matur nuwun Bapak. Bathik apik men to wong kene iki. Ya ampun. Kon nggawa lho ya, ora entuk ditumpaki ning digawa. Kon gawa, kon gendong. Agek teko Sragen merotol sikilku kok sampean ki enek-enek. Maksude jarek lek dikeki sitok terus tak gawa mulih terus tak dol. Kon gawa ora dikeki. Gawa ngeten nggih mboten panggo ora iso gedine sakmono ge abote kaya ngono. Bah, bedhe derak tok iki sanene iki. Kaya nom-nom aku mbiyen iki ndak-ndake. Ngeling-eling niku lho, Bos. Oh, ngeling piye? Lah, jenengan napa semerap peda motor ki piye? Peda motor umpamane iki Jawa Tengah no peda motore piye? Lak Jawa Timur ki peda motore piye? Kurang paham aku, kurang paham. Lah jenengan tanglet kula ni bengkel. Piye nek menurutmu piye? Napa nek lak peda motor pundi jenengan tanglet? Umpamane Jawa Tengah. Jawa Tengah di starter. Heeh. Ceklek ngoten nggih. Suarane dikasih nuwun ngoten. Nak direm 1000 niku Jawa Tengah. Mergo sopan kok ya. Sopan wong Jawa Tengah sopan. Digas motor Jawa Tengah. Nuwun direm 1000 niku Jawa Tengah.
Jawa Barat. Jawa Barat. Jawa Barat niku benten melih di Ceklek. ceklek naon direm etah niku Jawa Barat ngaten niku. Nek Jawa Timur Saru lho Bos mboten napa-napa nggih. Mriko niku remene Jawa Timur iku pedaking. Mriki mboten pedaking. eneng lho eneng. Niku. Ya maki. Ceklek terus digas cok ngoten niku biasa sok ngoten niku direm jangkrik ngoten sok ngoten niku sok-sok niku lak mriki saniki pun mboten wonten pun telas ngoten niku saniki. Oh iya. Nggih. Wong kula ning ngeten iki remen atau panjenengan ngeten iki. Padha. Tanggal pinten melih? Kowe yo kebak terus kok. Lah kebak apa aku mbok tak bunderi ning kene kleru kok. Aku iki karepku ben koyo wong laris tanggal aku tak bunderi abang kabeh. Heeh. Lah kok moro-moro nek tamu teko. Mas, lah niku lho malam Minggu. Lah pun bunderan niku alah iki cah-cah sing bunderi kula gosok ngeten akhirnya tesik kosong. Oh. Benjing-benjing meneh dengan teng griya kula. Oh, mahmu saiki wis mau bangun jarine. Lah sampun no Bas. Nggih mboten nuwun sewu lho jenenge seniman isone ya mung kaya ngene iki. Iya, iya. Dados kula bangun niku griya kula niku 40 meter lawan 60 meter. Weh, luar biasa. Niki nggih mboten sombong lho sepuntene lho engko 40 meter musuh 60 meter. Wah, gede banget. Nggih niku nggih mboten wonten latare mboten napa nggih kotak tok ngoten nampungan. Nggih, ngoten. Ora ana latare. Nggih, kula- Full bangunan. Full bangunan kula bataku persegi ngoten. Weh, kuwi wah edian. Wong niku tingkate mawon sekawan lho, Bos. Wih, lha iya piye. Tingkat sekawan, ruangan yang lantai yang satu. Lantai bawah. Bawah niku khusus tamu. Oh. Jadi 40 lawan swidak niku nggih meja kalih kursi tok. Iya, Iya sepuran. Tamune biasa wakeh, sok-sok ora tanggapan bareng Rangga Rono ngono tak kon mlebu ning omah iki biasa. Oh ya nganu ya mergo koncone akeh. Nggih rencang kathah ngoten niku. Wong dibutuhne wong lho Bos kaya aku. Iya iya. 40 musuh swidak kok ya. 40 musuh Koncone swidak. akeh. Kuwi lantai Nggih. 1. Lantai 1. Nek lantai 2? Lantai 2 niku rumah anu napa niku rumah makan. Dados Weh. kula sukan rumah makan piyambak niku. Weh, nek Niku pengen nggih. mangan ora sampe metu. Nggih, niku nggih ukurane meja nggih 40 lawan swidak. Niku nggih ngoten niku. Niku ayune mon jati ukirane Jepara kok. Weh, dian-dian. Jati. Berarti nek Wah, mangan terus munggah ning lantai loro. lantai loro. Tamu teko jagungan ning lantai bawah. Jak mangan lantai Mangan loro. lantai loro. Ngoten niku. Khusus makanan. Nggih, wong ya piye wong mampu iki biasa ngono Oh, ya. iya. Apene pamer ora penak lah bisane jenengan tangkut-tangkut ngoten niku. Ora sing lantai 3, lantai 3. Lantai 3 niku kamar. Kamar Nggih. tidur. Nggih. Oh, iya. Nggih kasure nggih 40 lawan swidak niku. Betul. Bantale mon 2 meteran kok niku. Weh, biar kuwi Nggih. bantal wong apa bantal buta. Alah, nggih pripun meleh wong jenenge wong mampu lho, Bos. Ya. Oh iya lah. Iya mumpung nek dhuwit lho kula niku Oh ngoten iya niku. iya. Dados Nggo pokoke anggere nggo turu munggah. munggah. Tamu teko lantai bawah, Turu. makan ning lantai 2, wis ngantuk Wis. ning lantai 3. Lantai 3 niku kruwel-kruwel nggih teng mriku mboten masalah. Lantai nuwun sewu lantai pinten melih nuwun sewu. Papat niku khusus peternakan. Apa wis? Sapi, kebo, ngoten niku lho sekalian. Weh, ana kandange. Wonten kandange nggih 40 lawan 60 niku wau. Pun ngoten niku pokoke niki nggih kulang setunggal. Nggih namung setunggal sing kirang niki. Apa? Pondasi dereng wonten. Dadi niku sing rencana niku. Lambemu. Niku rencana. Tak kira tenang ya. Rencana Bos, rencana. Wis sampean ki wong duit terus gablek kok mbok tuku lantai kok ya enek duwike apa niki rencana Oh, niku. enggak masalah. Yang penting ada niat, ada Nggih. rencana itu lebih bagus daripada enggak punya rencana. Innamal a'malu binniyat. Wih, artine Lho, wong ki tegese garek niate, Bos. Nuwun sewu jenengan iki niate napa ngeten iki? ibadah. Ngibadah. Lah aku niate golek dhuwit kok. Lah sampean niat ibadah umpamane salami karo Pak Sungono matur nuwun Mas nyibadahe rene dhuwit bosok sampean aku golek dhuwit aku kok. Aku Oh golek dhuwit iya. aku. Aku yang ibadah karo golek duit. Delap arek